langkung kata wong fakir miskin kok gelem mlebu Islam iku islami pancen krana Gusti Gusti Allah. Tidak ada tendensi yang lain. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken termasuk kita terasaken malih niku termasuk sifatipun Kanjeng Nabi wa ya'sibu 'ala batnihi al-hajara min al-ju'i wa qad utiya mafatihul khazainil ardiyah wa rawatathu al-jibal bi an takuna lahu dhahaban fa abah. Niki Kanjeng Nabi niku lesu, kata lesu nih Kanjeng Nabi. Nganti napa jenengane mlebetke krikil-krikil ning kon weteng diblebetke iki mergo saking lesune. Iki Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi niku waqad utiya mafatihal khazainil ardiyah. Kunci gedunge bumi niku dipun paringaken dhateng Kanjeng Nabi. Wonten gunung matur dhateng Kanjeng Nabi arep berubah menjadi emas ning Kanjeng Nabi ora kersa. Kanjeng Nabi kula tak dadi emas mawon makih kagem jenengan sedaya. Kanjeng Nabi mboten kersa. Padahal umpama kersa lagi masak gunung iki regane sepiro miliar. Kula yo asline yo rada mikir. Seandainya lho, seandainya kan Nabi kersa kok Islam kan kuat. Iso nggutuku apa jenenge peralatan perang, iso nggo sing wong-wong kafir-kafir sampean kene mlebu Islam tak kei duit. Nah kan yo akeh sing do gelem gitu ya. Tapi kene opo kok Kanjeng Nabi ra kersa? Kene opo Kanjeng Nabi kok ora kersa? Seandainya kersa sing wong miskin-miskin dikei duit dadi sugih. Ning kene opo Kanjeng Nabi ora kersa? Nek diangen-angen secara mendalam kapan kok Kanjeng Nabi kuwi sugih duwe emas sak gunung pam terus ana wong mara dateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula kepengin mlebu Islam niku kira-kira wong sing ngono kuwi sing mara kuwi ada jaminan ikhlas tenanan apa krana emas kuwi lho. Ning nek kira-kira mesti akeh sing ora ikhlas mergo kepingin dikai emas. Akhire wong akeh sing mlebu Islam mergo emas kok emas entek do bali meneh. Lebare kok kon perang ya wega. Wong pancen kronone mau ni pertamane krono emas. Dados kesimpulanipun kula panjenengan sedaya niku nderek Kanjeng Nabi mboten krono napa-napa ning pancen krono agama nih Kanjeng Nabi adalah agama ingkang leres, agama ingkang leres. Teko nderek Kanjeng Nabi nggih nderek dateng perkawis ingkang leres, perkawis ingkang hak, nderek Gusti Allah punapa ingkang dipun ngendikaken Kanjeng Nabi niku mergi dumateng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten krono sugahe mboten. Islam niki kuat mboten sebab bondonipun tiyang Islam kathah niki mboten. Ning kranten kuatipun keimanan. Kuatipun keimanan. Dados zaman-zaman rumiyin, zaman para sahabat tiyang mlebet Islam niku bukan mencari harta tapi mengorbankan harta. Niku ingkang dadosaken iman Islam niku dados kuat. Mlebet Islam bukan mencari harta tapi mengorbankan harta. Termasuk Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, sahabat Abu Bakar. Niku bondone niku disumbangke dhateng Kanjeng Nabi kangge negake agama Islam. Keimanan niku kuat-kuat. Mus'ab bin Umair niku pas nalika dereng-derek Kanjeng Nabi niku termasuk tiang ingkang sugih. Jenom niku jenom.
yo cara kene yo umuran-umuran nganu lah umuran jenengan lah sing sing dereng garwa dereng garwa eta sing dereng dereng tiyang sepuh berarti yang sepuh sugih tiyang sepuh sugih ning mbahasan krungu kabar kuwi anu Muhammad iki nggawa agama sing anyar akhire dereng pengajian iki kanjeng Nabi terus kesengsem karo pengajian ini Kanjeng Nabi akhirin derek Kanjeng Nabi mlebu Islam. Ning le ngaji isih umpet-umpetan wong si awal-awal Islam umpet-umpetan ambil Umar asmane. Derek Kanjeng Nabi. Bahasa saya suwe saya suwe. Bapak ne ibune niku ya krungu-krungu. Krungu-krungu nek putrane derek Kanjeng Nabi. Padahal zaman semono kapan kok ana wong derek Kanjeng Nabi iku ya dimungsuhi wong pancen mayoritas tiang-tiang Mekah niku mboten remen dateng agamane Kanjeng Nabi. Mboten remen dateng agamane Kanjeng Nabi. Ning asli ning tetep remen dateng Kanjeng Nabi. Tapi mboten remen karo agamane. Akhiripun sing tiang sepuh niku merintahke pembantune kon memata-matai putrane niku Mus'ab. Kae Mus'ab manu, ya jare lungone iki ning ndi? Tianu dibuntuti, nggih. Pembahasan dibuntuti saking tebih kok jebulane ngaos nderek datang Kanjeng Nabi. Akhire kondur diaturke karo bapak ibu. Pak Bu juragan, niki putrane jenengan Mus'ab niku anu nderek karo Kanjeng Nabi. Ngerti ngaten niku langsung duka, bapak ibu duka. Pas kondur langsung diseneni niku. Diseneni, diancem. Sampian ojo manut karo Muhammad, ojo manut karo Muhammad. Nek sampian isih manut Muhammad, kok sampian ora takak, tak ora tak aku anak. Lunga. Ini akhirnya yang sudah yakin bahwa apa yang dibawa Kanjeng Nabi itu adalah yang benar. Mergo keyakinan ku yo tidak bisa dibantah lho. Saat ini yakin, senajan wong tuane ora rido, nggih tetep derek datang Kanjeng Nabi itu kan bukan berarti kok njuk durhaka karo wong tuwa iku yo mboten terus sing pancen nek perintahe wong tuwa kok salah kula njeneng saya mboten kenging derek la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam hal maksiat datang Gusti Allah nah diperintah kon maksiat karo Gusti Allah senajan sing perintah kuwi wong tuwane dhewe kula njeneng saya mboten pareng derek ini tetap nganu tetap derek Kanjeng Nabi pun kulo nganu derek Kanjeng Nabi yo sono sampean lungo sura sah nggawa apa-apa sing mau ni cara gampang ni pakaian ni api-api wis ora kena nggawa ora kena nggawa wis siji tok sing paling elek sing dinggo ke lungo cara dikai sangu sing mau ni nggawa tumpakan cara zaman biyen yo unta yo jaran saiki wis ora entuk nggawa apa-apa so akhire tekan derek Kanjeng Nabi sing mau ni bendino ni ngomah mangane enak-enak mergo wong tuane sugih nderek karo Kanjeng Nabi mangane sing ora enak ora enak nyoi ora duwe duit to jua misal sing mau ni tumpakane kepenak iso ora duwe tumpakan mlaku krana rene kan sing mau ni pakaiane pas nalika mangsa adem iso duwe jaket kemul sing kandel nderek karo Kanjeng Nabi kanyesem ning mboten napa-napa keranten sedaya niku sampun diniati nderek datang Allah Subhanahu wa taala. Ya, tetep seneng mawon pancen wis cinta karo agama niku insya Allah kok. Ngantos Mus'ab bin Umar niku dados tiyang ingkang alim. Ahli Al-Qur'an, Mus'ab bin Umar. Padahal zaman riyen niku mboten saged maos Al-Qur'an ini mboten saged ning apalan jaman biyen apalan tapi kula njenengan saya wah angel tenan maca yo ya ning ya kudu ana apalan tapi wong biyen kuwi nek sekali ngapal kuwi ya terus dicekel terus aja nganti lali apale kulhu ya toko kulhu terus diapal iki so, apal Yasin ya toko Yasin terus ya kula njenengan saya nggih nek saged tetep enten apalane yo alhamdulillah kula njenengan saged maos Al-Qur'an cuman biyen mboten saged maca mboten saged ning apal
Terus zaman saya ini gih, ono wong Islam kok ora iso maca Quran, jane ora apa-apa. Ora iso maca ora apa-apa. Ning apal. Salat yo apal, ini Fatihah yo apal, bare surat Al-Hakumut karo Kulhu apal wis. Rakaat pertama Al-Hakumut, rakaat kedua Kulhu. Wis pokoke ben salat kaya ngono terus mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Sing penting ora maksiat. Ngantos Mus'ab bin Umar niku diutus dateng Kanjeng Nabi pas nalika ana sahabat-sahabat saking Madinah niku sowan Kanjeng Nabi terus dibiat wis mlebu Islam dibiat kondur lan niku ngutus Mus'ab bin Umar kon mulangi wong Madinah termulangi ya wis jane di dijuluki Muqri'ul Madinah Mus'ab bin Umar wong sing marai maca Quran ahli Madinah Mus'ab bin Umar. Tapi sing rada-rada mesake niku pas nalika sida. Mus'ab bin Umar pas nalika nomi karo wong tuane serba kecukupan, serba mewah, turah-turah. Ning mbahasan nderek Kanjeng Nabi kekurangan. Ngantos sedane pun pas nalika perang, sedo kanthi syahid, niku sahabat-sahabat bingung arep ngafani niku pripun. Dikafani yo anane ning pakeane kuwi. Ditarik munggah nggo nutupi sirae sikile ketok sikile ditutupi sirae ketok akhire matur karo Kanjeng Nabi iki pripun Kanjeng Nabi wis manu wae sirae wae sing ditutupi sirae sing ditutupi sikile ditutupi nganggo wit idkhir idkhir cara kene iki ya alang-alang iki maknane alang-alang dua alang-alang pikang nggo nutupi mayitipun jenazahipun Mus'ab bin Umar. Padahal mau ini serba mewah nderek Kanjeng Nabi. Dados tiyang ingkang kekurangan. Niku sebagai nggih contoh nggih dhateng kula panjenengan saya niku nggih nderek teng agama Islam niki nggih perjuangan memperjuangkan kula dan saya mlebet agama Islam bukan untuk mencari harta ning mengeluarkan harta atau secara agama ini ya harta ini digunakan untuk kemajuan agama Islam. Jadi Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dhewe ya kelesan kok. Kadang-kadang 3 hari sekali ini Kanjeng Nabi kayak dahar. Kanjeng Nabi wis tahu siji dina mlaku-mlaku karo sahabat. Lewat ning ngisor kebun kurma. Iki Kanjeng Nabi ana kurma sing dawah niku Kanjeng Nabi mendhet, dipendhet, didahar. Terus karo sing pendhereke niku salah sahabat, sampeyan orang anu apa? Ora mangan niki kurma. Mboten Kanjeng Nabi wong kurma digalan kok Kanjeng Nabi. Kurma digalan terus gawenane ya sing kurma elekan wong kurma digalan. Mboten Kanjeng Nabi kurma ngeten niku kok didahar pripun? Ngerti ya aku ki ket patang dino iki dik klebon panganan iki. Klebon panganan ya kuwi. Kurma gigalan. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Kanjeng Nabi kersa dadi wong sugih mangan enak-enak iso keturutan. Njaluk kuwi mau gunung wis ngrayu aku tak dadi emas bae kagem jenengan Kanjeng Nabi ora kersa. Soro kerso lebarin butuku apa-apa emas sak gunung kan ya turah-turah ini Kanjeng Nabi ora kerso. Sunggal wekdal sahabat Umar bin Khattab ya sowan dateng Kanjeng Nabi. Mirsani Kanjeng Nabi lebar sare nggon pipine nggon awai iki bekas apa papah kurma sing dadi lemek iki terus ditamat-tamati ono gandum ning siti ono gandum bekakasi ning siti terus sahabat Umar ki langsung merbes mili Kanjeng Nabi mirsani Sayyidina Umar kok nangis sampean ki kene ngopo kok nangis sahabat Umar matur karo Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi kula niku pun nate sowan raja-raja kaisar raja-raja kafir lah mangane enak-enak lesare ning kon kasur sing empuk-empuk
panjenengan niku kekasih ya Gusti Allah, utusan ya Gusti Allah, kok jenengan ngomong ngeten iki? Jawab ya Kanjeng Nabi Umar, opo sampean ora ridho kemuliaan turu empuk mangan enak iki kanggo nikahe kono kae wong-wong kafir kuwi ning alam dunya. Ning ngono kuwi kanggo awake dhewe sesuk ning ning akhirat. Wis kono men ditentekke senenge ning dunya, ning awak dhewe sesuk ning akhirat bakal luwih seneng daripada wong-wong kuwi. Bakal luwih mulya, tur luwih langgeng daripada wong-wong kuwi. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula monggo sarang-sarang wonten ing wekdal dalu menika kula panjenengan saya nggih sarang-sarang nguwatake keimanan kula panjenengan dateng akhirat sehingga gesang teng alam dunya susah kaya ngapa sempita kaya ngapa tetep merasakan kenikmatan ora gersula. Cara dhewe kurang Kanjeng Nabi malah luwih kurang. Sampeyan wis tahu rong dino mangan sepisan tahu. Kanjeng Nabi tahu patang dino dahar sepisan. Malah diceritake karo garwani selama 2 bulan kuwi ora tahu nguripke kompor terus saiki. Ora tahu nguripke kompor, ora tahu nguripke geni. Berarti ora tahu masak selama 2 sasi. Njuk lidahar piye ya toko ming wedang putih karo kurma kuwi tok dahare ming kaya ngono kuwi tok. Kurma ora semak dimasak. 2 sasi ora tahu masak. Jenang ya ora sapa ora tahu masak. Dadi sak rekoso-rekosane awake dhewe iki Kanjeng Nabi asline kuwi isih luwe rekoso. Termasuk garwane Siti Khadijah. Kan terkenal juga gitu. Siti Khadijah niku sak derenge malah dados bose Kanjeng Nabi. Sak derenge Kanjeng Nabi dadi garwane kan dadi bose malah. Ning basan dadi garwane Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sudah menjadi nabi. Bondone digunakan kanggo negake agamane Kanjeng Nabi. Bahkan nanti sedane wae rekoso. Dari Kanjeng Nabi diboikot, diasingkan selama 3 tahun, ya rekoso. Padahal mau ini orang yang serba mewah, serba ada wong bosok tadi bosok. Terus nanti ini ku perjuangan ini Kanjeng Nabi yang diharapkan itu mboten napa namini pun kemewahan ning dunia ini ku mboten ning yang paling diharapkan adalah kemewahan akhirat. Ya sarang-sarang kula panjenengan nek ning donya kepenak entuk apa ora umpaminipun mangan enak angsal napa mboten duwe tumpakan sing kepenak angsal nggih angsal-angsal mawon angsal-angsal mawon ning ampun ngantos keenakan teng alam donya kemewahan teng alam donya niku ndadosaken kula panjenengan supe datang akhirat supe datang Gusti Allah mboten nindakaken dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Mawon kula panjenengan termasuk tiang ingkang cinta dhateng Kanjeng Nabi nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi sehingga dados tiang ingkang bejo donya lan bejo akhirat. Amin. Makaten ingkang lagek kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.